gonku nandang ujung ojo wedi aku pingin kok laden sunban pekeh sunban ujung jaluk tukon piro? Jaluk tukon piro? Kosek to Kang kosek. Mumpung kates kan iki rong ditompo karo wong liya lho. Apa karo wong liya ora apa-apa kok. Aku duwe duit kepingan emas. Iki nek kok nggo urip 10 turunan turah. Lho. Ora lebih kok. Duit emas. Kowe duwe duit emas ngono. Kayak ning beranda ya. Kowe. Kowe aja nyepelek ke aku, ya ora? Kowe mesti sing beranda to. Sopo? Kowe. Nek aku dadi bojomu aku ora arep beranda. Lah aku sih ya kok nyatane. Mesti oleh beranda. Ora. Iki duit nek boleh dondolan. Lho, duit emas tenan iki. Kosek to Kang. Aku Bener. sik to aku kira lagi sedih. Aku ki lagi mikir ke adikku si Joko Parang. Iya, adikmu Joko Parang. Joko Parang ku nak kepengin rabi. Nanging pitu kok adikku aku. Rabi, iki kok. Nuruti Joko Parang Joko. Sekarang iki pitu kone sing dijaluk calon bojone si Joko Parang kuwi dudu Mas Pisces Raja Grana. Terus apa? Pitakone iki aneh-aneh ngono lho Kang. Apa? Pitu kone kuwi tombak Kang Aran, tombak Kiai Buyut. Tumbak Kiai Buyut. Iya. Lah kok ora kondo wingi-wingi kowe? Ayo aku ya rene ketwingi kok. Wes wis tak dol ya iki duit dek boleh dodolan tumbak Kiai Buyut. Iya ta kok iki Kang? Ya saiki ngene. Janji kowe gelem dadi bojoku, tumbak tak jaluk duit tak balekke. Iya. Tenan? Tenan nek kowe iso nggawa tombak Kiai Buyut nang ngarepku, aku sagu dadi bojo. Tenan yo. Iya. Aja ngapusi yo. Iya, iya. Tenan yo. Iya. Hati-hati.